Kakang Durna kok melu Antasena. Melu nek pengen munggah swarga. Apa sing duwe swarga iki Antasena? Ning Antasena dadi jalaran. Mergo aku wis sasuwene iki aku wis kleru dadi penita sing tasang raja iki tumindak sing elek, tumindak sing ora prayoga. Mula wis ora ana gunane serban ketuku putih yen tumindakku tansah ngobah-obah katentreman. Nek sesuk sampeyan iku tekaning pati kepengin arum asmane, ayo bareng-bareng didandani uripe aku sing bakal dunung-dunungke. Munia. Iya. Elingan Kadipati. Kowe karo aku ki wis tuwa. Mumpung isih ana wektu, mumpung isih madang rembulane, isih jembar kalangane lho Dipati. Piro kae wong wedok sing wis tak gawe ati. Kuwi dipikir. Kowe tau ngejak aku to mbiyen ya. Sing wis ya wis, Mbah. Nah. Biyen iki pancen dadi lelakon, ning nek saiki sampeyan iso tumindak apik, tak kira Gusti ora bakal sarih. Mesti nampa tumindakmu sing apik lan iso nyuda lawan dosa-dosane Mbah Patih Sengguni. Ayo minggir, jaluk-jalan, minggir. Sawetawis lenggah madaning Datulaya katuran karaharjan rawipun Paman Haryo Sengguni. Kula non anak Prabu mboten manggihanan setunggal menapa sawanipun ingkang abdi ing kepatihan kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk. Kula tampi dawa sami-sami. Mugi kasrecakno anggen jengandi kula Penemban Durna. Sarawuh Bapa Penemban katuran karaharjan rawuh wonten negari Ngastina Bapa Penemban Durna. Astaka Swalasena bertapa suwalu kimbal sumorante hawela. Kula nuwun inggih, Ger. Tansah pinanunganing kawidatan ing sambikala sawanipun ingkang bab ping 5 manggiya widodha niskala. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina, Ger. Anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandi kula lenggah Bapa Penemban Durna. Oh inggih, sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantra ngersa paduka anak Prabu Ngastina. Karta marmo prayoga nunggulira ngadhep ngarsaning pun Kakang. Nuri diweji. Sampun boten kirang prayogi piswani Prawadya Balaja nganten ing Poto Saur Manuk. Jenenging sedya mbabarake wigati ning pasewakan. Allah nun. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Paman Haryo tuwin Bapa Penemban Durna. Milanipun dinten samangke boten wonten para sepuh ingkang kula caketaken wonten madyaning Datulaya kejawi namung dika kekalih. Krana saking pangraosipun ingkang putra ing Ngastina ingkang saestu lair batos anggenipun hanyang kuyung atekipun Duryudana. Nadyan kathah sangganing para sepuh, kathah sangganing para priya luhur, priyantun luhurna. Nanging tumrap Duryudana inggih namung Bapa Durna tuwin Paman Sengguni ingkang saestu lair batos. Tetunggalan manunggal kalian pangraosipun ingkang putra ing Ngastina. Mila ingkang saking menika apan sampun kula kajengaken dinten sakmangke namung jengandika kekalih ingkang badhe kula kanthi angrembak dhateng kawontenan negari Ngastina. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Mboten sranta manahipun ing abdi kepatihan pun ingkang Paman Plasa Jenar. Daya-daya kula menika mangertosi, tuwin daya-daya kula menika mirengaken dhateng menapa ta sababipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun. Semanten ugi ngembok ping 5, Nger.
Ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting negaring Astina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang wonten perkawis manapa dene Paduka anak Prabu Duryudana nglempakaken sangganipun para sepuh mliginipun ingkang bapa ing Sukalima tuwin Paman Harya Sengkuni ingkang pamaning Plasa Jenar. Paman, mboten kados ingkang kula raosaken dinten samangke. Pangraos kula ngraosaken raos beting manahipun ingkang putra Astina. Melang-melang manah kula kadidine ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Liripun kados pundi dene anak Prabu paring dawuh mekaten. Sabta ari kepengker. Wancinipun anggara kasih kula nyumpena. Jebul pasumenan ingkang kula lampahi dumugi dinten sakmangke tansah bebeda dhateng manahipun ingkang putra Astina. Pasumpenan menapa? Dene Paduka ngantos nglempakaken para sepuh nggih. Nalika semanten boten kanthi kanyana-nyana negari Astina kados keblabak tanpa sangkan. Saya elok malih sareng kula taliti langkung permati jebul banjir menika kala wau boten mujudaken wujuding toya nanging wujuding rah utawi getih ingkang saged nadyan kula kipataken boten saged ical saking manah kula. Rinten panteraning dalu tansah bebeda wonten paningalipun ingkang putra Astina. Kula nyuwun dawuh saking para sepuh ingkang pana babagan pasumpenan impen menika kala wau werdinipun menapa sae menapa awon tumraping negari Astina Paman Plasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Kula nuwun sewunten ingkang bapa menika kapatah minangka dados patih. Patih menika nuwun sewu minangka dados wakiling nata menawi babagan ngrembak perkawis tata rakiting para kawula, tata rakiting praja. Kula menika sagah pinasrahan inggih menika pakaryan menapa kemawon ing wonten gandeng cenengipun kelawan ingkang sampun kula aturaken. Nanging kula nuwun sewu nggih menawi babagan impen menika pakaryanipun pujangga. Wondene pujangga negaring Astina menika inggih menika Kakang Penemban Durna. Kula kinten Kakang Penemban Durna menika saged merdekaken babagan pasumpenan menika kala wau. Bawa Durna Wonten dawuh nggih. Bawa Durna sampun midhangan menapa ing dados aturipun ingkang putra Astina pun Duryudana. Oh inggih, inggih. Babagan pasumpenan ingkang linampan dhateng ingkang putra pun Duryudana. Kula nuwun sewu nggih. Nimpen menika kala wau. Miturut ingkang Bapa ing Sukalima nuhoni panjenenganipun para sepuh impen menika kapirang dados tigang perkawis inggih menika Titiyani, Gandayani lan Puspatajem utawi Kacitra, Kasudarsana, Kadorodasih. Impen werni 3. Inggih. Titiyani menika wancinipun tabuh 11 dalu dumugi tabuh 12 dalu. Menika namung tiyang ketonto tegesipun tiyang ing gadahi kepinginan nanging dereng saged kelampahan. Adat saben sok bineta wonten madyaning pasumpenan. Menika mboten wonten werdinipun menapa-menapa. Lajeng Gandayani. Gandayani menika tabuh 12 dumugi tabuh 2 dalu. Menika impen ingkang pancen kedah linampahan dening tiyang ingkang nedengipun nendra. Tegesipun tiyang menika menawi nglampahi nendra mongko mboten nglampahi ngimpi ingkang tabuh 12 dumugi tabuh 2 dalu menika tegesipun tiyang menika sampun nglampahi mati suri. Mekaten. Nggih, nggih. Lho menika saestu sampun dipun gujeng idipate. Nggih. Menika ngelmu sampun ngantos dipun anggap enteng. Oh, nggih. Lajeng Titiyani, Gandayani, Puspatajem. Puspatajem menika benten kaliyan Puspakajang. Nggih. Menawi Puspatajem menika impen, Puspakajang menika ula. Nggih, nggih. Menika wancinipun. Wancinipun menika tabuh 2 dalu dumugi tabuh 50 meh lari pagi. Oh iya. Menika werdinipun. Impen ingkang wonten werdinipun menika wanci Puspatajem. Impen wonten werdinipun menika wanci Puspatajem. Monggo ngendikanipun para sepuh menika adat saben impen menika sok kuwalik. Kuwalik tegesipun. Kuwalik tegese nek impene elek menika bakal dadi apik, nek impene apik menika bakal dadi elek. Contonipun, upami kepatihan menika badhe kedatengan Mas Ibu. Napa? Napa niku lho? Musibah. Mas Ibu. Niku tegese dadi wola-wali.
Upaminipun kula ngimpekaken Adipatih menika seda, menika tegesipun panjenengan badhe pikantuk rejeki ingkang kathah utawi badhe panjang yuswa. Oh. Ning nek panjenengan menika kula impekaken dadi manten. Upaminipun menika njenenganipun para sepuh menika badhe cepak bilahinipun utawi badhe nandhang kajilakan. Jebul impen menika wonten werdine dhewe-dhewe. Wonten Dipatih, wonten. Wong lara dimpekke lara menika ya bakal apik, bakal sehat. Bal kapiat. Nggih. Niku nek wong nandhang lara, dadi impen menika kuwalik. Kados menapa sampun paduka lampahi menika nggih, banjir bandhang ngantos ngendhangaken dampar kencana. Mongko banjir ora wujud banyu, ning wujud getih. Lho, menika sampun cetha. Nek banjir menika Mas Ibu, musibah. Menika tegesipun negari Ngastina menika badhe pikantuk barokah saka panguwasaning Gusti Karya Jagat. Menapa katen Bu Watuna? Inggih, wernipun abrit. Mongko werni menika ingkang sae piyambak abrit. Lho, ora ngono Kakang Duna, werna kabeh iki apik. Ora mung abang tok. Abang menika werni ingkang dipun wedeni dening sinten kemawon? Kok iso ngoten? Lho, sampeyan nek nunggah montor nek ana abang mesti mandeg, ya. Nek nrajang cekel polisi sampeyan. Niku rak stopan gantung. Traffic light stopan gantung. Patih kok kuno. Patih kok ngarani kok stopan gantung. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih, dados nuwun sewu nggih menawi paduka menika menggalih babagan impen menika kala wau sampun ngantos dipun penggalih ingkang lebet, Impen ingkang panjenengan lampahi menika badhe nuwuhaken kesaenan sing kula mirengke ngendikaning para sepuh menika nyebutaken nek impen kok banjir niku elek. Sing kandha sapa? Saniki dionceki werdine mawon. Niki ora sewengi lho, ora kok njur sak penake dhewe le guneman. Werdine pripun? Lho, mboten apa-apa. Werdine mawon kula tak takon. Banjir niku asale saka sapa? Banjir niku asale saka sapa? Saka apa? Saka banyu. Saka banyu saniki kula tak takon. Apa wong urip nang alam padang? Tetukulan, menungsa, kewan menika ora butuhake banyu. Nggih butuhake. Nah, tegese banyu menika sangkan paraning penguripan. Oh, ngoten. Banyu menika sangkan paraning penguripan. Mula sapa wong urip ning alam padang, tetukulan, sato kewan kabeh butuhake banyu. Mula nek ana impen banjir menika tegesipun badhe subur makmur gemah ripah loh jinawi. Oh. Ning kok wujude getih. Banyu sing abang. Getih menika banyu sing abang. Wis loh jinawi tur gemah ripah bakal negari Ngastina menika negara sing diwedeni. Oh. Ora ana sing parangmuka sing wani ngidake sikil ning tapel wates negara Ngastina. Ora ana parangmuka sing wani ngramah negara Ngastina. Lho, menika nggih. Tumrap kula werdinipun ngaten menika. Dados panjenengan sampun ngantos kuwatos. Bab perkawis impen menika sampun ngantos dipun penggalih ingkang lebet. Panjenengan kedah nuwun sewu, karyanipun Alendra menika mboten namung gagas impen, ning kudu gagas kawontranipun para kawula lan kawontranipun negari Ngastina. Menika langkung prayogi nggih. Sidhem jroning pasewakan wadukung tanpa sapawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mango nengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras Kocap kacarita nalika semanten dereng paripurna sami mbawacana kasaring mlajar saking ketebian minyak sagung kang samya sumiwa minggah madaning Daturaya Kejawiana putra Sukaliwa Bambang Swatama ingkang bletek-bletek akarya kagiat kang samya bulan.
Prabu Duryudana alon ngandika dohari ning sun Werkudara dohari ning sun Werkudara Swatama mlayu-mlayu tanpa tinimbalan kowe munggah datul negara Ngastina. Swatama ana apa? Mestine ora usah kowe ingkang munggah ning Datulaya jer pangkatmu kuwi ming tukang leladi kalawan Pangeran Pati lah kok wani munggah ning Datulaya negara Ngastina. Wah, anakku Satama ana apa? Ana apa Satama? Lah wis tak keke meja. Nyusul bapak ngapa Satama? Nyun mapunten. Sewu-sewu kalepatanipun abdi Tadhawadana sinun. Kula kake matur ingkang terwaca. Mboten kanthi kanyono-nyono. Nalika kula jagi tapel wates negari Ngastina dumadakan. Saking katepaninganipun ingkang abdipun Swatama ingkang manguwuh-uwuh nedhi ambedah negari Ngastina. Inggih menika putra ing Jodipati, inggih menika pun Raden Antasena ingkang wantun nedhi angraman negari Ngastina nedya anjungking kawibawan pan perkais menika kemareng ingkang ngabdi lumengser saking Paseban Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kagat risang kapirang rinangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana. Paman Arya wonten dawuh Swatama matur menawi Antasena nedya ngraman negari Ngastina. Lah dalam mbok menawi menika numusipun impen nggih. Kakang Durna piye impen sampeyan numus utawa impen sampeyan nekani jebul getih menika kala wau pralambange Si Antasena. Mboten, mboten. Menika namung godha, namung godha. Cara piye menika ing winastan pagoda menika ngaten menika. Rumangsaku kok pendhita kok omong kok sapenake dhewe. Bawadana paman sing menika kula semanggaken anggenipun nyepeng Antasena aja gawe klinik negara Ngastina. Inggih ngestaken. Oh inggih, nyuwun pamit nggih. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisangken nimaya wisenta wisangken nimaya Wisnu Pratenta. Ini aku kok ngimpi. Mongko impenku kaya entuk wisiking dewa Antasena, kowe kudu nglakoni tapa ngrame jumbuh kelawan apa sing wis tak lakoni saiki lan tak sandang saiki. Jejering titah ingkang dugal kewarisan ingkang beda karo titah-titah liyane. Aku entuk kewajiban supaya benerke wong sing kleru, jejeki wong sing bengkong. Sarta gawe tentrem jagat saisine. Mongko bareng aku tangi gregah. Ora ana ing kegumana musik ana ing paningalku jaba amung negara Ngastina. Negara Ngastina ingkang biyen diasta dening Kanjeng Hyang Prabu Pandhudiwayana. Saiki diasta dening Siwa Duryudana ingkang nayakane pambeking angkara budine Candala klebu nalendrane. Ngastina dadi praja ingkang ora becik, Ngastina dadi praja sing ora apik.
Ngastina dadi praja sing kondhang dadi tuk sumbering angkara murka, mula tak niati nggonku tapa ngrame kudu benerke wong sing kang kleru. Wis tak rewangi aku bengok-bengok nantang karo wong Ngastina iki mesti kepireng karo Nalindra Ngastina lan Nayaka Ngastina tak entenane kene. Yen pancen ora iso didandani, ora iso dikandhani, ora iso dibenerke, aja kelakon dosa. Aku dhewe sing arep bedah negara Ngastina. Mungking ayuda kebabak bawatnya bener kebabaknya mungking aloka Simbah Pate. Iya, aku tak takon karo kowe jane karepmu apa, kowe kok bengok-bengok nantang karo wong Astina. Blakasuta Mbah, ora tak kalang-kalang rembuku. Aku entuk dawing dewa, aku entuk dawing Jawata kinen benerke barang sing luput, njejeke barang sing bengkong, sarta aku ngelingke wong kang watak angkara budi candala. Mula kang sanga kuwi sing tak tuju dudu praja ngendi-endi mung praja Ngastina ingkang pancen dadi kedung-kedunge wong angkara, kedung-kedunge wong sing tumindak elek. Mula tekaku ning papan kene aku niat benerke karo pakarti ning wong tuaku Walasata Kurawa, nek gelem. Ewadene ora gelem tak benerke. Nuwun sewu nek aku nganggo cara sing kasar. Lah dalah pancen bener omongane Satama. Yen antos nggih aja nganti katalumpet. Rangketen bocah sing soroh nyawa iki, antos ora gelem balik pecah siramu kene. Pak Deswatama nek arep melu-melu perkara iki. Sawaki jetan puluwa kowe kelapan Tegala Ngastina pancen wong jugal kewarisan tenan. Padhe Durma Gati nek kena tak kandhani sarta kowe luput saka nggonku ngajar karo Pakde-pakde Kurawa, kowe saiki rasa melu-melu. Kowe rasa melu-melu tentrem sarta sehat awakmu, nek melu-melu ana wong tuwa tak sabete ngebuk pridhel awake. Apa jadi apa kamu? Niatmu piye le? Niatmu piye karo? Pandita kang
wang kinarya wangsit pindha gombang awang susu angin ngendi nggone oh iya Antasena tak tampa maju ana ing peperangan methuke karo putumu arep ngopo aku arep takon karo kowe Antasena dase dasarmu apa jane lah kok dadi kowe arep mbedhah negara Ngastina niatku ora arep mbedhah negara Ngastina aku ora milik negara aku ora milik kamukten aku ora duwe ora milik pangkat derajat ning pancen aku diutus dening para Jawata lumantar swara sing dumeling ana ing Karna Antasena gandeng dadi wong sing ndugal kewarisan mula aku didhawuhi supaya tapa ngrame kuwi benerke barang sing luput jejeke barang sing bengkong sarta kudu ngelingke wong sing wis tumindak luput mula aku terus kaya dene duwe kewajiban gawe tentreming jagat raya mongko tak sawang wong Ngastina kuwi pakartine elek kabeh coba aku tak takon saiki endi wong Ngastina ana sing apik aku tak takon sapa sebutno oh ana wae sapa ora ana ana kok ora ana ki piye Mbah manut karo aku kene nyawiji karo aku tetunggalan karo aku slamet tegese piye kok slamet ora bakal tak pulasara yen aku ora gelem nyawiji karo kowe manut kowe tak pulasara dadi pendhita sing apik dadi pendhita sing becik nyawiji karo aku dadi pendhita sing bener-bener suci lahir batine jumbuh karo serban lan ketumu ngisine-sine lho Mbah sampean ki pendhita kondang serban ketemu putih ning atimu ora jumbuh karo latimu atimu ora jumbuh karo pakartimu tetel kabrahmananmu putihmu mung serban karo kethu ning atimu lecek gedhoane ora bakal dipercaya karo wong apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula arep dadi pendhita kuwi ngawula karo derajat pangkat simbah kudu eling yen to derajat pangkat kuwi mung sandanganing kadonyan kuwi sandanganing lair ning kabrahmananmu kuwi sok bakal ditakokake nalika kowe sowan marang panguwasaning Hyang Mahanasa ya Sang Hyang Suci endi suci ning lair batinmu endi suci ning serban lan ketumu nek ora suci ora katon sarta ora iso mbuktekke wis cekelono omongane Antasena iki arep kowe dadi wong suci arep kowe dadi pendhita arep kowe dadi resi arep kowe serbanmu putih ketumu putih ning pakartimu sak ngisoring dlamakan kowe bakal dadi intiping neraka jahanam malah luwih rekoso mbane Antasena kaya dires-ires atiku bareng aku rungu suaramu sing kaya ngono. Ibarate Durna saiki wis ngiwa terus tumindake ning bareng aku rungu suaramu. Lah kok dadi aku iso eling Purwadasena. Aku ki abot uripku nggawa kewajiban minangka dadi pendhita. Ning sasuwene iki nggonku dadi pendhita ki mung lamisan. Merga pakartiku tansah ndombani pakartining Sata Kurawa. Antasena, aku piye? Aku kudu piye? Sabar, Mbak, sabar. Gusti iki maha tresna. Nah. Iya. Maha pangapura. Dadi nek kowe rumangsa dosa ning alam padang iki sauren nggonmu tumindak dosa. Tegese kowe utang kowe kudu nyaur. Nek cara aku apa sing wis tok lakoni iki aja mbok lakoni meneh ning saiki dandani karo lelakonmu. No. Kowe tau tate natoni wong mau paranana. Kowe njaluk ngapura rumangsanana luput. Kowe tau tate nabok wong nyuwuna pangapura. Kowe tau tate tumindak sing ala. Saiki buangen bali tumindak sing becik, bali tumindak sing apik. Iya Antasena, aku dadi eling Antasena. Aku seneng, Mbah. Nek kowe iso eling Purwadasena. Sing jeneng pendhita ki ora mung nentremke jagat, ning gawe ayeming wong sak jagat, gawe tentreming wong sak jagat. Aja malah kowe urup, aja malah kowe ngincipi carang papak ngurupi kono ngurupi kene supaya tumindak sing ora apik. Kanthi dasar agama kuwi ora apik. Iya. Sengkune kae wong ala, sengkune kae wong elek.
Kae sing nglincipi carang papak ngicuk-icuk tumindak ala Pak Dipadiku para Sata Kurawa. Nah, klebu sampean. Sampean kira rumangsa apa? Biyen sampean iki dadi pendhita apik, dadi pendhita elek. Ha carane nek supaya dadi pendhita sing apik meneh ya sing gawe elek mau kudu diajar. Wah, mati sengkuni derek aku. Ayo, ayo. Guse. Teka-teka karepe pripun? Oh, Dipate nyuwun mahapunten ya, Dik, sing dadi pangapuramu ya, Dipate. Kakang Durna kersane pripun? Oh, mboten wonten kersa napa-napa. Lah sampean kok sajake bali mriki kok banter banget le mlayu. Sampean mengkari gelem manut kali kula napa mboten? Manut pripun? Sampean gelem tumindak apik napa mboten? Lho, niki perkarane napa? Ora ana perkara apa-apa. Mangwangsulan. Gelem tumindak apik apa ora? Lho niki perkarane napa? Gelem tumindak apik apa ora? Niki sepatu kula rega 7,5. Ning pakune entek 15.000. Niki nek nggo gajol wong iso tatu arang keranjang. Sampeyan kersane pripun? Ora gelem tumindak apik, Durna saya nyampurnake karo kowe. Cul kese. Aduh. Mentala. Ora mentala ngapa? Sampeyan kok kaya ngono. Ora usah dadak mengo. Ayo mengo ngono. Antasena piye, Mbah? Aku diajar karo Kakang Durna, pancen aku sing njaluk. Lho. Kakang Durna kok melu Antasena. Melu nek pengen munggah swarga. Apa sing duwe swarga iki Antasena? Ning Antasena dadi jalaran. Mergo aku wis sasuwene iki aku wis kleru dadi pendhita sing tasang raja iki tumindak sing elek, tumindak sing ora prayoga. Mula wis ora ana gunane serban ketuku putih yen tumindakku tansah ngobah-obah katentreman. Tumindakku tansah gawe kampitunane liyan ya ora dangan kaya ngene iki. Ning nganggo sarung kaya ngene iki. Mula aku eling, Dik Pate. Aku eling aku mbiyen teko ning tanah Jawa kuwi dadi pendhita sing awit, dadi pendhita becik. Ning mergo srawung karo sampeyan, kula mang jorok-joroke supaya tumindak sing elek. Kanthi pawadan kula wis entuk derajat pangkat saka anak Prabu Duryudana. Oh, kabramanane Bekantana ora dituku karo derajat lan pangkat. Welah. Bener, Mbah. 100. Iya. Enten dawuh. Ora usah basa ngaku putumu kok. Iya piye nggir. Aku iso malik paningali Begawan Durna saka pendhita sing sasar susur tumindake dadi pendhita sing apik. Lah saiki aku tak taren karo kowe gelem dadi patih sing apik apa ora? Dipun menafak-menafakna, ora usah basa dikapak-kapakna. Mbahmu iki wis elek. Ning nuwun sewu, luwung saka elek dadi apik timbangane saka apik dadi elek. Kuwi luwih prayoga. Akeh nom-noman sing biyen jaman nom-nomane tumindake maling begane dadi panata agama, tegese dadi tukang siar agama kuwi pirang-pirang. Ana sing biyen jaman nom-nomane tengane ngerampok, senengane gawe kapitunane liyan, ning bareng tuwa dadi wong alim, dadi wong suci, dadi wong sing benerke wong tumindak ala. Kuwi pirang-pirang. Mumpung sampeyan kuwi wis tuwa, sampeyan kuwi carane srengenge wis gumlewang mangulon. Nek sesuk sampeyan iku tekaning pati kepengin arum asmane, ayo bareng-bareng didandani uripe aku sing bakal ndunung-ndunungke. Munia. Iya. Oh, eling dadi pati. Kowe karo aku ki wis tuwa.
Yen diarani srengenge kuwi wis gumlewang mangulon jela meneh angslo bumi tegese wis bakal tekaning pati. Sok kapan meneh kowe karo aku golek dalan padang. Sok kapan meneh karo kowe golek kabecikan supaya iso dienggo sangu ning dat Kamur Wedat. Yen tumindak awake dhewe kuwi apik. Iso nyaur utange awake dhewe nalika nom-noman biyen tumindak ala iso disaur. Sarana tumindak becik. Oh, tak kira saya suda dosane awake dhewe. Mengko nggone nampa paukuman saka sing gawe urip ya ming sedhela. Terus nikmat pepangat munggah ning kasuwargan jati. Ning yen tansah tumindak ala, mongko ora ana elinge. Oh, Dek Pati. Apa ya kelakon sasuwene kowe swanosane Gusti sesuk dadi intiping neraka jahanam. Bayangna to? Bayangna. Dislamet rokoke larane ora jamak-jamak. Kala mangsane keslamet rokok kane ora sengaja dadi jotosan. Sesuk kowe dislamet kan ning kono kuwi nganti kaya ngapa? Wujude geni sing jarene 1000 panasing geni ngarcapada. Tak pikir to Tepate, senenge jagat ki ora sepiro. Ngibarate kaya wong-wong ngampir ngombe. Urip ning jagat ki ibarate kaya sesuk kalau mangsane bakal sowan marang pawasane Gusti. Mumpung isih ana wektu, mumpung isih madang rembulane, isih jembar kalangane lho Tepate. Kelingan lakon sing wis tak lakoni rumangsa dosa gedhe pira kae kawula sing wis tak pilok pira kae wong wedok sing wis tak gawe tabati Kuwi dipikir. Oh, senengane. Kowe tau ngejak aku to mbiyen ayo. Sing wis ya wis, Mbah. Nah. Biyen iki pancen dadi lelakon, ning nek saiki sampeyan iso tumindak apik, tak kira Gusti ora bakal sare. Mesti nampa tumindakmu sing apik lan iso nyuda lawan dosa-dosane Mbah Patih Sengkuni. Aduh, Nger. Payah kula nyuwun Pangapunten rasa basa. mboten panjenengan sampun saged malih paningalipun. Kula ingkang badhe tansah basa kalian panjenengan. Aku ora njaluk lho, Mbah. Bawalarya, Bawatuna. Astina Maha Prabu nang ngandika dhari ning Sun Werkudara dhari ning Sun Werkudara den kapareng Oh, Bawalarya, Wonten dawuh lenggah wonten mriku. mawon menawi dipun tampi kula nyaosaken serat pengunduran diri. Lho. Layang pengunduran diri pripun? Wiwit dinten menika kajabela kula dados patih Ngastina mboten menapa-menapa. Waton kelilanana kula nderekaken inggih menika Guru Kura Sang Antasena menika. Bawan sampean sampun kados ngaten. Lajeng rencang kula sinten paman Blasa Jenar. Bawatuna, Wonten dawuh, Ger. monggo laturi kundur wonten negari Ngastina. Oh, kula ugi sami kaliyan anak Adipati Harya Sengkuni, Ger. Kula tetep badhe nuwun sewu ugi badhe mundur saking minggu dados pujangga negari Ngastina. Liripun kados pundi? Kula tetep badhe nuwun sewu madeg Brahmana merdika kemawon. Malah menawi perlu kula badhe nderekaken inggih menika sampun ngasaget malih dhateng batos kula sang guru kula inggih menipun putu kula Antasena, Nger. Kula nyuwun dipun leren-lereni anggenipun dados pujangga negari Ngastina, Nger.
Antasena. Menungso anggaya kowe wani malik paningalih Bapa Paman Sengkuni lan Bapa Penemban Durna. Aku lan nrimake kahanan iki. Ora mbok balekke Paman Hari Sengkuni Bapa Penemban Durna. Ngajak piye ayo tak ladeni. Sik, Pakde. Nek Pakde nantang karo aku nuwun sewu, selagine Simbah Patih, Simbah Durna wae sing kasektene aku ora ngiyas karo Ratu Ngastina lho. Tak kira isih dhuwur Simbah Patih karo Simbah Durna wae kalah karo aku. Apa meneh ming sampeyan. Aku ora jeneng ngiyas karo kasektening Pakde Duryudana ning nuwun sewu nek sampeyan nantang karo aku mengko ana ratu kewirangan. Ana ratu kewirangan. Dasarmu apa kowe iso matur sing kaya mengkono? Merga saanu apa jenenge dasarku ming enteng wae. Entenge bab sing endi? Enteng tembunge ning pancen nek dilakoni bener nyatane. Tembung sing apa? Ora ana ala bakal tumama ning becik. Lho, ngono wae. Ora ana ala sing bakal tumama ning becik. Mongko Pakde kuwi wis wantah diarani karo para kawula nek ratu ingkang watak angkara Buti Candala. Mongko aku duwe niat benerke karo tumindahe Pakde. Dadi nek Pakde wani karo aku padha karo sampeyan soroh nyawa, sampeyan Sorapati. Ora mungkin sampeyan menang karo aku. Merga teng menendi wae wong tumindak becik, wong tumindak sing apik kuwi diayomi karo panguwasaning Gusti. Ngono. Sasuwene iki Pakde nyekel pemerintahan negara Ngastina kuwi kanthi pemerintahan ngibarate kaya dene tangan besi. Yen mau ora dilaske. Ora dong rasah nyaut-nyaut. Tangan besi pemerintahan dengan kekerasan. Nek ora keras ya gelo kok. Tangan tegese sampeyan sewiyah-wiyah karo kawulane sapa sing ora manut karo Ratu Ngastina Prabu Duryudana dipidana. Hak bersuara rakyat tok bungkem. Hak berpendapat rakyat tok bungkem. Ngastina ya dene panguwasa tunggal ning astane Prabu Duryudana. Kuwi ora apik ngono. Ngoten. Monggo sampeyan tumindak semenang-menang. Nek sanak kadang tok nomorke 1. Nek kawula liyan kebrayan kawulamu ana Karang Pradesan ora ing Parden. Nadyan katone bela tumrap negara malah tok paringi pidana. Ning nek sanak kadang mitra kawruh Sentana tumindak elek tumindak ala nalisir saka pranataning negara tok apura. Lah kaya ngono kuwi apa apik? Nuwun sewu lho, Pakde. Sampeyan kuwi nalindra sesembaning para kawula. Tumindaka ngayomi marang para kawulamu, tumindaka dadiya pamangku para kawulamu. Sing jeneng Sang Prabu kuwi tegese batur utawa nglayani karo para kawula, ngono. Dadi lakonana tembung Sang Prabu mau kanthi kowe kuwi dadi baturing para kawula sarta kowe iki isa ngayomi marang para kawula. Nglayani karo rakyatmu kuwi tok layani kanthi becik lan apik, aja malah mbok sia-sia. Makmur lan urane negara kuwi eneng tanganing para kawulamu ora nalendrane. Apa sampeyan arep iso gawe makmur negaramu tanpa pambiyantuning para kawula? Ora iso. Sampeyan iki ijen, sampeyan menungso. Sampeyan iki dudu ponakane sing gawe urip. Ngono. Terus saiki nek sampeyan tumindak angkara Buti Candala tansah ngendhak marang sak papadaning urip, ngendhak marang para kawula. Apa rumangsa sampeyan iku sesuk ora bakal tekaning pati? Apa dadi ula mbrungsungi? Iya. Ora. Kabeh sing kumulip, sing rumangkang, sing kedurungan kulit daging, kenjingan nyawa ning donya iki mesti bakal ketemu karo sing jenenge pepati. Mongko tekane kaya maling ora kanyono-nyono. Ayo. Pancen tekake jauh ditekak tenan kok. Ya sabar kok iya. Wah, Ngastina negara modern kok ana tekak. Suke. Marat. Suke. Suke banget. Suke banget. Lho, tekane pati kaya maling, ora kanthi kanyono-nyono. Sak Pakde lagi lenggah dampar keprabon. Ngerti-ngerti Gusti ngersake Duryudana wis entek tulise, ya wis sampean bakal tekaning pati. Sampean lagi ngitung dhuwit nang omah, mergo sampean ratu akeh dhuwite. Gusti ngeparangake mati, ya bakal mati. Panguwasa sampean ora bakal nguri panguwasane sing gawe urip.
Mula sadar, mula eling. Elinging menungsa kuwi luwih becik tinimbane wong sing ora iso eling. Ngono. Sampeyan jangkai isih dawa dibanding karo Patih Sengkuni, yuswane isih enom sampeyan. Ngono. Pakde isih dawa yuswane, isih akeh wektune supaya njaluk marang ngapura marang panguwasaning sing gawe urip. Singkirke rasa memungsuhanmu karo Pandhawa. Pandhawa ki sedulur. Pandhawa ki adimu dhewe, kuwi wong tuaku. Kena ngopo kok sia-sia, kena ngopo pendak-pendak tok ancam patine lupute bapakku, lupute makku cilik apa aku tak takon. Apa ganggu negaramu? Ora to. Negara Ngastina pinesti besok bakal ana perang gedhe Bratayuda. Tur Pandhawa ora tau ngucik negara Ngastina. Ning mesti tok ancam patine, selagine-lagi nindakke ngancam patine kuwi wis dosa. Ngrasani kepengin mateni wong lagi dibatin ki wis dosa lho, Dik. Wis, saiki bayangno. Dosamu sing tumpuk matikal kaya ngono kuwi lek mun nyaur arep nganggo apa? Bondo negara Ngastina ora cukup. Negara Ngastina ora cukup. Suwene uripmu tok nggo males kabecikane utawa tok nggo golek kabecikan ora cukup. Mesti eneng sisa-sisa dosa. Sisa-sisa cinta. Kakang Durna. Adipate. Niki lagi rembug wigati kok senengane nyaru wis ora. Mula aku gelem nuntun Pakde marang dalaning bener. Iwatine Pakde ora gelem tak tuntun. Pakde ora gelem tak benerke, Pakde ora gelem tak jejeke. Monggo aku ora melu-melu. Ning aku wis ora kainan ngeling karo Pakde. Iwatine Pakde isih berkuku utawaton kepengin ngopeni watak sing kaya mengkono, monggo sekecake. Sesuk sing bakal ngunduh ya sampeyan dhewe, sing bakal sing nandur ya sampeyan, sing ngunduh ya sampeyan dudu wong liya, Pakde. Padur jagat pangestu Ndasena apa sasuwene iki ora eneng menungsa sing iso natas kan wewatekaning Duryudana kejaba mung kowe Ndasena ayo le cah bagus kowe tak dadekke ratu nang Ngastina Ose, aku niat ngene iki ora kok aku ndek pamrih dadi ratu blas ora duwe. Aku pengen ngukup ke raja kaya negara Ngastina, ra. Nek ora percaya sampean mang jupuk pusaka bedan dadane Antasena. Nek nganti onton atiku ki duwe niat kepengin dadi ratu ning Ngastina, wo aja langgeng uripku. Dadi intiping neraka aku gelem. Sumpahku tak sumpahke keblat papat segara gunung isine rira wengi seksene karo sing gawe urip. Ora ndiniat, Dik. Urip Antasena ki apa anane? Wis ngene iki aku wis seneng. Lho, Simbah Patih, Simbah Durna sampeyan iso nampa gunane Antasena iki aku wis matur nuwun banget. Wis matur nuwun. Ngastina bakal kuncara Hanjayeng Bawana. Yen Antasena sing dadi ratu kosek ratu kuwi eneng syarate, ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh lan ngerti pranataning praja. Monggo aku ki wong ora iso basa, wong ora iso ndodhok, wong ora duwe tata krama. Nek ratu kuwi patut sinudarsana dening para kawula. Sak tingkah polaing Nalindra kuwi ditulat dening para kawulane. Ngono. Nek aku sing dadi ratu terus engko kawulaku ora basa. Oh nanti dak Piye? Wah, kuwi ora apik to. Ratune ora iso basa, kawulane ora iso basa. Engko ndak nular aku moh. Kahanan kaya ngene iki tak sandangi dhewe. Kahanan kaya ngene tak lakonane dhewe. Ning saora-orane kowe dadi pujangga negara Ngastina. Piye? Saora-orane kowe dadi pujangga negara Ngastina. Boduna. Wonten dawuh. Nuwun pamunten. Krana anggen kula sanget tresna lan anak kula Antasena saged ngemutaken dhateng kula pangkat pujangga badhe kula aturaken dhateng Antasena. Oh. Pripun? Sampeyan sing katabetan derajat pangkat niku atine durung resik. Oh nggih, Ger. Lahir batin kula ikhlas. Lahir batin ikhlas. Lahir batin ikhlas. Mboten wonten raos grundel. Mboten. Malah kula remen menawi Antasena kersa manunggal kan Barsata Kurawa lenggah wonten negari Ngastina.
Nek pancen kabeh iki dadi tekate Siwa Duryudana aku saguh. Ning syarate siji. Syarate siji apa? Syarate siji aku dadi pujangga, dadi guru ning negara Ngastina. Ning nek aku weruh sampeyan nayaka pujangga negara Ngastina utawa kawulane eneng sing tumindak elek, eneng sing tumindak ora apik, eneng sing tumindak nalisir saka angger-anggering kautaman, aku sing midana. Ratune tumindak elek, aku sing paring pidana. Patihe tumindak elek, aku sing paring pidana. Durna tumindak elek, aku sing paring pidana. Paman atus pundi? Menika sae nggih. Menika langkah pertama. Supados sak mangke menika negari Ngastina dados negari ingkang sae. Oh, kula madhuk nggih, kula madhuk. Ayo tak unggahke jempono. Tak unggahke marang tandu dadi pujangga negara Ngastina Antasena. Haruno ukarapo sabdaning kokelo rengkang ikara sakatar kene donga engkong ler wosing ene panco Pepetoke ngayam wana mrak mangwa ing pagagan Nyoto benten kalian kawontenan ingkang sampun nglampah nembe sawetawis Sang Pujangga Agung lenggah wonten negari Ngastina kawontenanipun para kawula katingal ayom ayem tentrem langkung sae tinimbang saderengipun pujangga Antasena lenggah wonten negari Ngastina. Adengger nderek bingah ingkang tanpa pepindhan ing mekaten mugi-mugi sak laminipun anggen kula lan paduka anak Prabu tansah nengenaken tumindak ingkang sae satemah andayanana dhateng gesanging para kawula. Kula lan panjenenganipun anak Prabu Duryudana kedah ngaturaken panuwun kaliyan pun Antasena ingkang sampun saged ndandosi wonten negari Ngastina. Lan poma dipoma ngger dipun enget-enget bilih. Engke mawon ingkang badhe tumindak mboten sae sinten ingkang tindakipun menika tansah ngagungaken tindak angkara murka Budi Candala menika mboten badhe nampi barokahing Hyang Mahanasa. Bapa Panembanduna inggih. Mekaten kula tetepaken bilih Sang Pujangga Agung lenggah wonten negari Ngastina. Niating manah kula menawi sakmangke Pandhawa badhe nyuwun wangsulipun Antasena. Kula ingkang badhe hambetena
Sarating pandam sumula amadangi jroning pasareyan ngenangi wadana katon remo-remo kalingan ngangrengeng sang dyah manahengkung dereng ngantos panjenengan Balwacana kasaru sawaning Raden Janakarya kagiat kang samya mulat Kang Mas caritane nandang susah sapa sing ngancani desa mono aku nate setya lan gawe kuciwa ya Kang Mas anane bunga susah sapa sing ngancani oh Yai Arjuna botan sami naning kawidadan niring sambi kula sowan kula. Wigatine apa? Namung badhe munjatur sanipun Kaka Prabu. Ngengi babakan anak kula Antasena ingkang madheg pujangga wonten negari Ngastina. Antasena, piye Pakde? Ora lidhok ujare wong daplok. Anane kowe mapan negara Ngastina, mesti dina ora ning kene nggonku bakal ngaturi pirsa karo Pakde. Banjur menyang endi? Ayo neng alon-alon negara Ngastina kono. Tak gamblangke nek kira-kira engko dianggep aku kleru, kleruku nggo napa, Pak? Sarung jagung angka sandanganing raga Amprojo apa sababe dene sira madheg pujangga negara Ngastina? Aku ora niat madheg pujangga. Lah sejarahe tak kandhani ngene ya. Aku nampa wangsiting dewa kinen gawe tentreming jagat. Srana aku kudu ngelingke wong kang tumindak angkara budi candala, njejeke barang sing bengkong, benerke barang sing luput. Mongko tak pawas kanan jagat kaya mengkene iki merga mubal babal angkara murkaning Siwa Duryudana lan sak andhane kabeh. Apa mak cilik Madukara ora ngaturke panuwun marang Gusti nek aku iso malik paningale para pepundhen-pepundhen Ngastina. Mula gandeng aku wis bisa malik paningale para pepundhen Ngastina tumindak sing apik, tumindak sing becik. Tumuli aku disengkakake dadi pujangga. Lan nuwun sewu, iki ora sak teruse kok balik, ming supaya para pepundhen Ngastina kuwi duwe lagehan tumindak sing apik, tumindak sing becik. Engko nek wis mangsa kala kudu tak tinggal ya tak tinggal bali marang Projeng Ngamarta. Antasena, piye? Pakarti minggu mengkono mau ora dadi kersaning para Pandhawa, margana bab-bab ingkang kudu sira ngerteni. Mulai tak kanthi bali marang Praja Ngamarta. Panjenengan kudu ngendikake apa sing dadi perkara kok aku ora entuk dadi matu pujangga ning Negara Ngastina. Dudu aku yang bakal paring keterangan nanging Kanjeng Koko Prabu Ndarawati.
ning aku didhawuhi supaya mboyong lawan kowe. Nah aku ora gelem. Apa sira kira-kira kowe wani karo pamanmu Janaka? Kosek. Nek sampeyan ngendika kaya ngono aku ora wani. Ning nek sampeyan jihad karo karepe Antasena tegese sampeyan padha karo wis menging aku tumindak sing apik. Ngono. Mergo apa kleru aku benerke pangartining para Kurawa. Apa dianggep kleru? Ku ya ora kleru. Lah nek ora kleru kono apa? Mak cilik nglarang karo aku, menging karo aku. Iki dawuhing Koko Prabu Sri Bathara Krishna lan Koko Prabu Puntadewa. Den ampun ngayal to. Engko wangsul engko. Engko wangsul ampun ngayal. Kowe ora sampe melu, kere-kere sombong ora sampe melu. Kowe sombong apa? Heeh, aku sak sombong. Ambane dunekke Ndara Antasena, kowe wis ora duwe sombong. Aku mau nek dijak bali ning negara Mamarta belum rampung pakaryanku. Yen kowe ora gelem aku ingkang jihad. Yen mak cilik arep jihad karo aku, kudune iso ngasurake kasudibyaning Antasena. Lho, kowe malah nantang karo aku. Sepiro kekuatanmu Antasena? Ayo, yen pancen pengen jajal karo kekuataning pamanmu Madukara Maracabanen. Aku ora bakal wegah mungsuh karo kowe. Nuwun sewu, mandya ucapku, mak cilik ora iso tindak lempoh nang kene. Oh, ben. Wala. Sampeyan iki priwe? Petronan. Sikilku kok ora duwe kekuatan. Tumbaske kursi roda no. Bagene iso nuthuk. Sikil sing ora duwe kekuatan. Apa medun? Iya, Bagong. Sing niku pripun sing niku? Iki kayane ya ora duwe kekuatan. Aduh, wis. Wis, Janus. Apa guna? Apa guna? Wis angel. Angel. Angel temen tuturamu. Mbok ra anarkis, Tru. Gendong, Tru, datreke Sinuwun Ndarawati. Mingkureng ukara akarana karnan martisiwi sinawung resmining idung lho iki kenapa Petruk lah kok dadi bendaramu tok gendong dotong kaya Ndara Antasena. Nang Ndara Antasena putu puga mboten purun wangsul. Lah kok mandi ngendikane Ndara Antasena? Paman Madukara lempoh ra iso mlaku. Klumbruk. Sikilane kaya ora duwe kekuatan iku lho, kaya mak, kaya ketekuk-tekuk ngono. Ilah dalah. Arjuna wonten maring adawu. Lah perkarane apa to? Jumbo ngendikaning Koko Prabu kinen boyong anak kula Antasena. Nang Antasena mboten purun wangsul, wela dalah pancen bocah ngeyel tenan. Wah, mikira tak deploke. Padake sambel matamu. Aku seneng nek yaene iki beda Ndara Werkudara iki. Nesu. Wah, Petro aja clometan. Petro ya. Clometan. Kula cekelkenipun gong-gong antil lho. Cekel-cekel kono aku diantil tenan mangsane ora. Dipun malihaken, Ndara. Dipun malihaken. Iya, bakal tak tambani Petro. Nggih, kula mboten sol panti lamit kok ngumumuri matamu iki apa. Terus kowe nek anteng ra iso. Senengane kok ngomong kok Ndara Janaka lempo kok arep ditambani sol panti lamit.
Kuwi ora nggo nambani ledesmu dengkulmu ngono. Iki rumangsaku kok bengi iki kok Werkudara neson, Petruk neson, Bagong neson. Arjuna tak tambani mbok menawa perbawamu kaya ngono kuwi. Janjane piye to Petruk? Ah niki keterangane ngeten. Lenggah wingking. Kula taksih matur sing suarane cekat-ceket ora kaya sampean niku nek ngendika alon-alon suwi. Paham? Iya. Nek kula sing matur cekat-ceket. Oh, terus rampung. Ya? Iya. Aduh. Kita wis ora entuk sambutan truk langsung wae. Tetep berusaha, aku cara tahu putus asa kok. Matur sampun Ndara Kresna sawetara dengan masa. Nggih. Niwang Ndara Janaka rawuh teng negaring Astina. Ndiaken apa wigatine? Wen boyo wangsul Ndara Antasena ing wigatine Ndara Antasena menika ngantos sampun kundur ngamarta. Jumbo. Dan dipun Sinten Prabu Ndarawati. Iya, Pak. Ngantos dados paduduh nanti sepun Ndara Antasena kan Ndara Janaka. Wah, ranu adu kepinteran. Dasare Ndara Janaka niku doktor, Ndara Antasena profesor. Niki kompresor. Piye lumayan to, Gong? Terus semangat. Ana nang menika Ndara Janaka padane Ndara Antasena padu padu munggah tensine iso munggah. Ndara Antasena pokok ora gelem kandha wonten Garing Astina. Ndara Janaka tetep ora kepengen jumbo ing ngendhalipun Ndara Kresna Antasena dubahe negara awit. Ing sampun dipun kendhakaken wonten Ndara Janaka beliau Ndara Antasena mboten kenging. Napa sing dadi ingkang wajikan iki? Ingkang saya kenging. Ya sampeyan ya ingkang. Nggih. Wadene. Ndara Antasena puguh wonten langsung ngamal. Aku dadi jangan ora suka karepku dhewe, Aku diru jangan Prabu Duryudana lan Pandhawa Patih Harya Susuki. Lah. Nami sing ayam niku enak dhewe wonten pojokan beteng niku menapa. Dasare wae empuk. Tur nek tengkleng. Paling mudhun daerah minggir Sleman. Niku tetanggane Neti Sulandari. Sampe ngene engkang wis baten aku bener. Aku wis mbedhek. Petruk iki anggere matur matane mendelik-mendelik iki janjane mung ngarep turu. Seru le omong ning ora pas, ora karepe. Nggih, mboten. Mriki nika. Lah nek mboten pas kula peksa. Werkudara. Iye. Totokan gundule iki. Wah, ora tekan. Mbok kowe bae. Aku engko wedi nek kuwi Petruk iki wong tuwa. Sing jeneng sate niku. Niku paling enak dhewe kidul pojok Beteng Kulon. Niku tenan. Nah, ambune ora kaya ngeten iki. Samane ratu ning ra sopan. Ratu kok ngentut. Ngentut gundulmu atos kuwi. Kudu aku. Ah sapa? Ayo. Ayo sing dhuwure. Duh. Sampeyan. Udu. Ah sapa? Sing teko kene mau sapa ya?
Lah kok lali lho. Lali wong kula ler-leran kok. Wis ge matur. Lah Ndara Antasena waktu niku piye? Ndara Antasena tetep mau dak bali. Ngono pripun ngegrep nalipun. Ora. Tetep ora gelem yakin. Asli. Kula mau niku bola kena gawe Pak Duko. Ora wedi. Ha niku ngene iki. Ngantos sepriki dereng ditandatangani blas. Bab bantuan BLT barang niku ora gagas masalah. Kowe Emir? Ha. Cawek kono. Hus. Antasena tak pethokne Arjuna, Koko Prabu lho sumangga. Ande Bima kang simonapta tur sasana kang melawan ing wah nganggo galong kok. Pakde, iya. Bapak, yo. Antasena, piye? Kowe ngerti niate paman? Yo, aku wis ngerti. Nek pancen Pakde ngluputi apa sing dadi kekarepanku, apa sing dadi niatku mau, aku tak nyuwun dasare apa kok aku mbok anggap lungkup. Luput kok lungkup. Luput. Ngene ya nggih tak kandhani. Antasena. Wong urip ning alam padang kuwi pancen diwenangake siji kaya sing mbok tindakake ya kuwi tumindak ingkang becik, tumindak ingkang apik, benerke barang sing kleru, dijeke barang sing bengkong kuwi pancen dadi kewajibane suwiji-wijining titah ingkang urip ning alam padang. Heeh. Syukur yen to iso tumular marang sak pepadane dene ora ya kanggo awake dhewe. Iya. Mergo kanthi tumindak ingkang becik, kanthi tumindak ingkang apik kaya ngono mau tegese uripe migunani tumraping uriping wong liya. Mergo wong urip ning alam padang kuwi yen ora iso migunani uripe marang wong liya muspra tanpa guna. Kaya sing tok tindakake. Ning aja mbok peksa, aja mbok peksa. Lire aja dipeksa. Yai Prabu Duryudana lan para Kurawa kuwi pancen wis ginaris kudu kaya ngono watekane. Elinga Antasena. Ana kodrating jagat ing winastan Bratayuda Jaya binangun. Bratayuda kuwi aja mbok sawang perang ampyak awur-awur ora, nanging kuwi perang suci. Perang sing wis pancen dikodratake dening panguwasaning Gusti. Ana ing kono bakal sirna angkara murka, sapa sing lali bakal eling, sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing milih bakal ngulehake. Mula wae winastan Bratayuda, Brata laku yuda perang. Perang sing nganggo laku, ora ampyak awur-awur sak krepe dhewe. Brantayuda, Branta asmara yuda perang, perang ingkang gandrung kelawan bebener. Perang kang gandrung marang tumindak ingkang suci ya kuwi ingkang disangkul dening wong ngatuwamu para Pandhawa. Heeh. Antasena, piye? Kowe ora usah dadi pujangga marang negara Ngastina wae, sayekti jagat iki wis ngakoni marang Si Antasena merga kowe kuwi suwijining titah. Ing ora ana tunggale apa to sababe dene aku matur ora ana tunggale merga kowe diwenangake anyandang gelar ndugal kuwarisan. Ndegal kuwarisan kuwi apa to? Derajate wong mau nanging bapakmu kuwi nyawang wong sak donya kuwi padha. Apa sababe aku iso matur kaya mengkono? Merga bapakmu kuwi ora duwe tata krama, ora duwe surasa basa marang tembunge. Kuwi ateges bapakmu kuwi nyawang wong sak donya kuwi padha. Kuwi padha karo kowe. Iya. Mula bapakmu kuwi ora tau pamer kepinteran.
Kowe ya ora tau pamer kepinteran ning jagat wis seseni pancen kuwi satria ingkang pinter. Satria ingkang wajib nyandang kelawan pangkat derajat swijining pujangga nanging pepatekna wong-wong sing tumindak ala mau bali tumindak angkara murka tegese kowe numangkarake angkara murka ning jagat. Merga angkara nanging tetep tukul jer kuwi dadi garising sing maha kuwasa. Iya, Pakde. Wis ayo bali. Ya ayo. Bali ning negara Ngastina kowe manunggal marang para Pandhawa, kepinteranmu, kawaskitanmu sarta nggonmu duwe gelar ndugal kuwarisane pancen wis diakoni dening jagat, ora sandadak mbok ketok-ketokke sarana kowe gawe bener wong Ngastina. Digawe bener ping 1000 wae nek jeneng wong Ngastina ki mesti bakal tumindak ala Antasena. Oh ya wis matur sembah nuwun ya Pakde. Piyai Ndugal, Piyai Sobasa ning watekane padha karo Bapak sampeyan Ndara Werkudara. Lho, wong sak donya niku ora sandadak mang pameri tumindak sampeyan. Tumindak niku ora sandadak dikandhake karo wong kiwa tengen. Lho, aku tumindak apik, lho, aku tumindak becik, lho, aku tumindak kaya ngene. Ning wong sing wis nampa tumindak sae sampeyan niku wis niteni dhewe ngoten lho. Iya. Waduh. Syukur ora. Wis ditutup ya, Truk. Nggih, matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.